Mr. Big akhirnya tampil ngehibur penggemar setia Neng panggung The 90s Festival 2023. Kira-kira acarane digelar nanti ya, Cah? Jebule acara kui digelar Neng Gambir Expo Kemayoran Jakarta Utara tanggal 12 Agustus 2023. Penampilan dheweke Neng festival kui ya iku bagian sekotur dunia mereka sing bertajuk The Big Finish. Konser iki ya iku konser terakhir Mr. Big lho. Hayo, sopo sing ngira nonton? You know that.